La bala.
Oi. Oh. Lu. Kancane joget kesel-kesel kok. Cek kenal. Kowe iki joget pisan njaluk tepuk tangan. Kok sini. Oh, kepadetan lek mau. Oh, wae banyu. Ora tak jemek. Ki dampet ya apa to iki jane? Ki mah acarane napa to? Agustusan. Pas 17 Agustus iki mau. Merdeka. Peh, ora cinta Indonesia. 14 wong Indonesia ora tuh iki. Enggak suka. Wah, delan to. Wong nganu, oi sampai dhuwur langit lho ndelok. Petong rata iki delan to. Hati-hati kok coblok anu iku. Hati-hati lho, Bu ya. Man. Oh, disawer kalau. Endi? Oh, menek orono. Hah? Arak. Apa? Ojo. Kowe gampang manul lek kowe iki. Isin nang lek karo kowe iki. Kowe kok moro tenan lek kowe iki. Oh piye Mas piye?
Ndi? Hah? Ndi? Lek tenan, peh balik. Ngene iki umume. Karo rungokno to, karo petung rotoi salam se. Nah, wit sing tuwek dhisik no. Oh iya, tuwek kowe kok. Lah kula nom dhewe. Dek enane sapa? Kowe iki sing tuwek. Genah-genah nganu kok. Ngendi? Walah. Kowe lek ora gelem barangmu tak pek. Lho ora iso. Aku ngomong kita dhewe kok. Meneng cangkemmu. Ya wis, Kang. Iki saderenge nipun acarane 17 Agustus nggih. Lek 17 Agustus iki kudune merdeka. Oh, saurana dhewe wis. Wis mbuh mutong aku mulai. Mulai dhewe. Iki piye wis, iki piye? Apa wis nampa we? Urung. Makane rawani mulai aku. Urung nampa wong kene iki padha pengen ro salto-saltomu kabeh. Ada dodoh teko keras yang rene iki. Yo sadurunge salto yo salam se. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, lek ngene gak apa-apa ketok Islammu. Wes saiki piye? Manut. Umumnya 17 Agustus iki. Tang mriki lomba mboten? Blas ra lomba. Tak lombane dhewe pripun? Lomba apa? Jenengan garek ngene tok. Ngene. Nah, yo paham lho. Paham Bu, dia paham kok. Heeh, wis rene sik. Saiki to dudohno saltomu ben wong petung rata percaya lah dhewe iki iso ganong. Ngono ya? Ngono. Oke. Ganong iso trakti. Nah, ngono ya. Ora mek omong tok. Yo pukul. Siap, yo. Yo,
Anggit kuwi awakmu cilik dhewe kuatamu full ngono lho. Sik. Oh, salah ketahuan Dik baru Lah rebu. cilik dhewe tenagane apik dhewe yo. Kaya dhewe tuwek-tuwek ini yo menggeh-menggeh. Ayahmu ngene iki. Oh. Ya leh nek sawirane semangat belas. Lah kok iri men to wong kene. Iri yo. Aite ram to. Yo mengkis-mengkis aku ngene. Dot ke lomba apa ora iki? Paling wong kene utange oke. Ojo kok ngono to. Utange napa akeh, Bu? Ngono itu. Ora. Wis tak dongakne sik ya, Bu ya. Muga-muga utange ndang lunas. Pripun? Anu sertifikat rumah gak apa Bu? Bu enak. Penale ngedol Bu lek niku. Nah, sawarane gede, nggih cocok, monggo. Wah. Lagi niku bingung ya nek kula beton iki. Lek bapak nggih boten kuat lek kula. Pundi? Nah kok ngene iki ya rada semangat ini Mas yo mek 7.000. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Sing pinggir wis. Sing tengah urung. Dhuwur kala urongi. Dhuwur nyelat nemen. Kok nguncali pira-pira kono lho. Meneng. Meneng. Wis. Makasih. Kala. Kak sip. Ya. Kowe mau mek buci malik-malik aku buci apa iki? Piro iki? 5.000. Tak susuki 2.000 gurune. Ora iso. Loh. Kesel sing ngomong timbangane sing ngobah. Kowe iki wis kulino kok aku ini cah cilik gong kulino. Gurune. Kok lancang podokan iki? Kowe men rene sing ngejak sapa emang? Nah, kuwi. Aku sing ngejak Iki. nyapa? Yo, wayahku nampa. Kok sing ngejak aku kok lancang menu iki? Matur nuwun. Kae ora. Loh. Oh gak ketok. Adewe-dewe. Ya ade mari ini melu sapa to kok? Aku kok bingung. Matur suwun nggih. Gak asik to. Meneng yo. Ade mari ini sing jak sapa? Gak melu gak urus. Saya urus dhewe. Pokoknya opah lo sawaran. Apa? Wis oleh piro we? Gak oleh. Loh. Enek kameramen lho. Gak takon Bu, mboten angsal nggih. Ora tak jangkepi bayaranmu. Ora tak jangkepi bayaranmu. Aku mau ora oleh kok. Ya iki lho direkam Kamal iki lho. Ora oleh. Kalau mulai naik lho. Mbak. Kalah radio tanganku iki. Cuilik. Panggah kalah. Nah, modiar kowe. Sopo belajari susuk-susuk kowe mau? Walah, Bu. Sele koyo ngene mbok nyusui to ya an. Soro langgitmu ngene iki an. Aku lagi tumon nih. Kayak bakal es itu susuk iki. Nyapa? Wis. Saiki ganti atraksi. Lah, Wis nompo to we? oh gak, saiki wae lomba. Lomba. Lomba no. Iya no. Ya akeh-akehan salo no. Oke. Yo, 20 yo. 20. Oh, wah ya. 20 50 ngatasi. Lah. Paling. Balungan 6 engkres ra jancuk. Paling. Aku muni paling. Yo pukul Mas. Yo, tepuk tangannya mana, woi?
Siji, loro, telu, papat, lima, enam, pitu, wolu, oh. Iki 5, iki 8. Sik ndek bawah rata-rataku. Nek terima no ping 8. Paling unggul piro? Nah, kuwi boyoke kancane protol. Asli. Kelo, ya. Rukono, Ora sik meneng. Pepeh aku cilik apa? Kowe awakmu cilik selalu penak. Nyapo kowe iki? Penak ae to. Yo glek 5. Oh. Aku 8. Saiki ki jatahmu 20. Tak takoki aku cilik dhewe, Bro. Iya to aku jadi Nah, kudune cilik dhewe mek 2. Loh. Kok penak men we? 2 nak cukup. Loh. Ora apa-apa umume kabeh kerep babaran to. Gak tak tutup kok kabeh-ne. Betul-betul Belum. piye? Pripun, Pak? Pak, ojo kok ngono, Pak. Ayo Dang. Malu aku ngene iki. Payahmu ki jame mepet, jam. Mas. Yo, Tin. Angel mentok ya. Masalah. Kayak cacah iki lho. Boyokku ra sinkron. Cuwili mosok boyokan kowe iki. Ora penak boyokku anu lomba saiki. Lomba apa? Cukitan ya? Iya no. Iya. Terima cukitan Allah. Mbok umbul nanti kok sendok ning dhuwur kae Allah nutut yo pukul e. Ora lho, iki masih siji loro telu banter. Sida lomba apa ora to iki, Mung? Lah aku siji mak cek ngek ngono boyo. Interaksi nyeblone awake piye we karepmu iki? Lah aku ngono siji lagi dicone ngene. Masalah kok. Protol boyo kancan. Dendam apa to jawi karo kowe? Bo, ora sajek aku. Satu ade. Bayaran tak go tapi. Ora ndek bolong iki berarti. Ora ndek bolo. Mosok ngeceng kowe tenan, Mung? Dan ngencing. Masalah. Iki lho cilik lho. Di menara. Menara apa? Ya boyoan aku ini carane. Yuk pukul.
Amuk saya mrata singa kumbang pranyata bebayane kereng tan kena pinandung netranyo pindho kono wataira tur angkara angkat gawe tonaning sasama yen lena kanopi
bila wis kondo tansah eling kodrate kang dewasa mantep manembah srana agama repi sama mayu hayu ning bawana mentapit jagat catur warna wardine bayu tirta angelan pertiwine titiwanci jagat micilake margane wes kacangka adil kang bakal ngobahne tansah eling kodrate kang kuwasa mandhep mantep manekung srana agama mrepi sama ayu ayu ning bawana Ontaping jagat catur warna warnine
Banyu Tirta Agnilan Pratiwine Titiwanci saged mijil kemorkane Puskajangka adil kang bakal ngobahne ciptane Kang Maha Suci Gusti Allah ingkang marabalan kawasa Oke karsa paring welas mring kawula Dinabena sapudenda ne paduka saking tlatah Pratiwi Nuswantara Kalau apa cewek gaul ibarat kembang kowe isih wangi ibarat tepu kowe isih lagi akeh tawon kang padha nyedaki isep sari sarine kembang melati putal esok malie mesti sore rambute abang ditato alise sing gandengi saben dina
siji cewek gaul kancare ana selawe cewek gaul yen guyu untune kingson saya pantes yen nganggo raksa dengkul cewek gaul isor dhuwur kabeh gaul yen lumaku pokoke mental mentut sapa wangi sing ora celagukan nyawang bokong kodine kaya dendang tumpah aneh sepeda motor landang cewek gaul ayune sak kecamatan ibarat kembang kowe isih wangi ibarat tebu kowe isih legi akeh tawon sing padha nyedhaki ngisep sarine kembang melapi esok liye mesti sore rambute abang ditato alise sing gandengi saben dino siji gonta ganti pacare ono selawe